menika nyariosaken wonten salah swatunggaling negari kang sinebut negari Indraprastha. Inggih kasebat ingkang sinebut negari Ngamartalaya. Ngamarta kinarya wae kadidasa Puramindra kaping Saptasasra Bahwana. Wategesing wadhae sawiji dasa sepuluh purwa wiwitan minder mundheng sabda pitu sasra sewu kahwanarani jagat mila sampun cirorek alam binaris pisan genteng awan panggeng. Oke mas lo benawi ukir tondo gunung mas lo diloro bengawi bengawan kondo negari Ngamarta sampun ngungkuraken papan pasamudran angliwaraken pepataran ingkang agung angsal siti tanah tabun lebat panjang ngapunjung panjang dawa kacapaning kunjung luhur kawibawaning sumawon sinebut negari ingkang gemah ripala jinawi kerta tentrem Ugraharja. Apa tanda bukti bilih negari Ngamarta negari ingkang reja warga santone ingkang saekul kapti dalam grogonan dumadi kasanggosan ananging wekdal menika panyariosaken wonten ing lintu negari yana Ngamarta manggatipun janten sedina mangsa Maria yana Ngamarta manggatipun janten sedina mangsa Tutuka nana percekaning Suradharma rambataning kayu pawaga nendanging priyayi wadon ana pemaraping raja Pandhita semune griya sundel maring napa ganceng ingkang paring juluk sineta ingkang napa adiling praja ing negari Indraprastha iki wonten ing negari Ngamartalaya ampuna menika Mahaprabu inggih menika sang kekasih Mahaprabu Puntadewa gesang Dwija Kangkong dasar dedep piadoh Sekar Banggare Nalendra ingkang netepi wonten ing laku kakutaman remenindakaken amal sepadaning manungsa ngantos dunalika sementen bertapi wonten ing alam kandungan wonten ing sanubari asmaning ibu kinokir asmaning bapa ingkang sampun nerangi ketimbalanipun Gusti ingkang maha suci Sang Prabu awit kananing lenggah wonten ing negari Ngamarta remenen pindhahaken dhateng amal kesaenan dhateng semadani manungsa ngayomi dhateng para kawula wonten ing negari Indraprastha awit gagasaning Sang Prabu umpami yang berdagang tan wonten rugi bila lenggahipun wonten ing kursi kadhing damar gentong rinemekan kasur bambu cineplaning ten berlian seklingsi ageng kumne Prawindo Tenggara Sari ingkang pinunjukake
lain kalenggawan tening sang ngajenge sang Prabu Kuntadewa ampuna mijil saking negari Dwarawati kang arep Sinalendra Bathara Kresna ireng cemaning paguritaning titising Bathara Wisnu nggih Wisnu ingkang Ejawantah wonten Ejawantah wontening Jagadraya ingkang aran Wisnu kabelah Sang Prabu Sinalendra Bathara Kresna mirasanipun wonten ing Raja Ngamarta mangertosipun di panggenanipun tiyang anem sumamana mangertosipun di panggenanipun tiyang sepuh korban jiwa klawaraga Nadyantaraga minggunani tumraping para ing Pandhawa ingkang lenggah wonten ing negari Ngamarta lah satunggaling Sang Sinalendra Bathara Kresna penenggok Pandhawa Harya Brata Sena nggih Sang Harya Werkudara Bima Sena nggih Sang Wijasena dasar jenggur pepalataning yang ngalor-ngalor yang ngidul-ngidul watak ing Sang Brata Sena dasar ngandhaping Sang Prabu Kunta penengah Pandhawa Harya Arjuna nggih Sang Janaka nggih Sang Naranggana ingkang marak seda wijil saking kasatriyan Madewara kairing para mantri bupati kawula alut ingkang sami nengga pangandikaning Sang Prabu kairing ngembang peni peci raja ingkang sami ambudaya jejogetan banyak to dalam arga derma ito Praja samya nangga pangandikaning Sang Rata ya Sang Prabu sarsa ngandika Kinarya Sang Sinalendra Dwarawati oh sawenna Nadyantara Kinarya Sang Hyang Prawadya Bala Kinarya Wisarsa ya kalung wonten dua manggo ya nang kinarya Sinalendra ya iya sampun ampun campuranipun
sedaya Guru para sanggono wakan kadya kadya kang sami sumewet mongge ayo Sri Narapati wawan sabda inetesan madu lege goreng angdados saking bingah wonten ing salebetting kalbuning sun awit bebengan ingsun menika tansah migula wentah sumawana ngalaluhi pitutur saking para pinisepuh ingkang gayuh ing kamuswan rening kanan ingsun ngantos saged nata adiling praja ing negari Ngamarta mriki mila menapa marmani ngantos temak kan semanten ugi ingkang sun wijana wonten ing pengayoman kula kados dening Kakang Nalendra ingkang rayipun Kuntadewa ngaturaken sungkem pangabekti kula kunjuk Kakang Nalendra Dewa Jagat Sang Hyang Binatara Dewa Batara kang kinarya papatutan angsal dawuh tinimbalan saking Yai Prabu Kunto Yai kula cadhongas boten lintang puja mangestuning Puraka ing Dwarawati dimanjing wonten ing jasad Panaraga ingkang Yai Kuntadewa Yai Kunto
kula candha ngasta kali jeneng angkerikma bebasan gedhe ana dalem setetes daging ana wonten ing dalem sempal ing ingkang jimat kula napa adli praja negari Ngamarta mriki Kakang Nalendra Dewa Jagat Sang Hyang Binatara syukur bilih kados mekaten Yai Prabu tebih saking praja Diwarawati tumuju ing negari Ngamarta mriki Kakang Nalendra Raharja saprapta paduka wonten ing Bali Agung negari Ngamarta mriki Kakang Nalendra Yai kados-kadosipun Kakang nika tebih saking praja Diwarawati tumuju wonten ing negari Ngamarta mriki boten wonten alangan sejuga menapa-menapa Yai kosok langsung dumateng panjenengan napa to panjenengan menika sami manggeni keselamatanipun gesang nata adiling negari Indraprastha mriki nggih negari Ngamarta mriki Yai Prabu Kakang Nalendra kasinggihan bilih panjenengan mendharaken ingkang kados mekaten kados-kados ingkang rayipun Kuntadewa manjing wonten ing bakunipun keslametan menapa to kula menika gesang kula ngupaya keslametanipun gesang wonten alam padang ngantos benjang wonten ing alam baka Yai Kakang pekawis derajat kelawan pangkat sugih kelawan wismil menika sampun ginari saking keparingipun Gusti Kang Akarya Jagat Kakang Nalendra aduh Yai syukur bilih kados mekaten tumut bunga tumut bombong tiasing kalbu kula bilih midhanget atur paduka ingkang kados mekaten nuwun-nuwun kasinggihan dawuh dalem Kakang Nalendra semanten ugi bilih wonten kalepatanipun ingkang rayipun Kuntadewa kula nyuwun agengipun samudra pangaksama Kakang Nalendra aduh Yai Kunto ampun gunggung kananipun Kakang Yai dereng kapara tamtupun Kakang mriku manggeni wonten ing bakunipun bener awit jer kelawan bener menika besok mangertosi piyambak bilih wonten raga kinapih dening Ibu Pertiwi ya langsung kok sampeyan temoni kelawan malaikating Gusti wonten mriku mangertosi jer kelawan bener ugi pakarti ingkang dipun undha takala nandur wonten ing donya benjang dipun undha wonten ngarsane Gusti Kang Akarya Jagat Yai Prabu kasinggihan dawuh dalem Kakang Nalendra kados-kados dawuh paduka menika lumebet wonten ing tias kalbu kula kados dening Sirang Tirta Swindhu manahipun ingkang rayipun Kuntadewa Dewa Jagat Sang Hyang Binatara syukur bilih kados mekaten Kakang Nalendra kasinggihan Yai kula aturi paduka arep dalem sawetara kula badhe nimbali dhateng penenggok pendohan Adi Arya Werkudara Kakang Nalendra nuwun kasinggihan dawuh dalem Yai Purbawasesa kula paringaken dhateng Yai Kunto nuwun kasinggihan dawuh dalem Kakang Nalendra Bratasena adoh saka kesatriyan Jodipati tumuju ana ing negara Ngamarta kene ya ana ing Bali Agung pertemuan negara Ngamarta Bratasena di Raharja Sapraptawara Sena Barekunta kakakku oleh dawuhe Barekunta kakakku adikmu adoh saka Jodipati tumuju ana ing Ngamarta kene Barekunta kakakku gak ana alangan sapi kaya apa muga basaku katur Barekunta kakakku ya dek tak trimo gak liwat puja pangestuning pun Kakang Tampanana ya Bratasena tak
gegem kanggo jimat anggonku nata ya lungguh ing negara Amarta kene barebuta kakakku syukur bagi bejo kumayangan jomblo yen kaya manggunung Bratasena aja waran arep dalem sawetara ya Dimas pun kakang badhe wawan sabda kelawan Yayi Janaka Yayi Arjuna karya slamet adik munut uri apa sing dadi kandhane barebuta kakakku Arjuna ya Janaka ado saka kasatriyan Madukara tumuju ana ing negara Ngamarta kene dhewe kanthi raharja saprapta para Janaka nuwun kasinggihan dawuh dalem peran ingkang rayipun Janaka ngaturaken sugeng pangabekti kula pujuk andhaping upada ya tak trima gak piran puja pangestuku tanpa nama Janaka kula cadhong asta kali jenengan akerikma ndadosaken jimat kula gesang perang arep dalem sawetara ya Janaka nuwun kasinggihan dawuh dalem Kakang Nalendra Yayi wonten dawuh boten wonten malih ingkang kula ajak nata rerupakaning negari Ngamarta sumawana boten wonten ingkang kula ajak nata pembangunan wonten ing negari Ngamarta mriki kejawi amung asma paduka Sri Nalendra Bathara Kresna aman Kakang Nalendra kadosta pundi para kawula wonten ing Praja Ngamarta menika ugi pembangunan wonten ing negari Ngamarta punika Kakang Nalendra Yayi bilih jenengan medharaken ingkang kados mekaten para kawula wonten ing Praja Ngamarta menika boten wonten ingkang dregi meri jawal jawil menakil menika boten wonten sami nglaksanakaken parentah panjenengan Nadyanto negari Ngamarta menika negari alit kiwala ning ingkang nggih conto dhateng lintu negari Yayi Putra kasinggihan syukur bilih kados mekaten ning ingkang menapa kula tintir seneng pindha sela ning dening tirta tigang perwatangan terkalso paring dawuh mahan dawuh mrestika dawuh kawula karasa Renasa Handodra Kakang Nalendra kasinggihan dawuh dalem Yayi tigang perwatangan ateges seprapat jam kula boten paring dawuh mangertos menapa ingkang dados darunan sungkawanipun ingkang rayipun Kuntadewa Kakang Nalendra Yayi kula
menika mangertos saking pundi bilih panjenengan boten paring tiniti pirsa dhateng ingkang pun raka Tigang Candra lamini kula boten sowan wonten ing Balai Agung pertemuan wonten ing negari Ngamarta niki kados ilang kamoncaraning praja Ngamarta yai wonten punapa yai Rukta Kakang Nalendra mekaten nggih Kakang Nalendra dinten samangke menika wonten klilip negari wonten klilip negari nuwun kasinggihan dawuh dalem Mustaka Retna ingkang lenggah wonten ing negari Ngamarta dinten samangke menika oncap kawula wonten ing praja Ngamarta menika sami kekirangan sandang kekirangan pangan sami apa sami kawula menika sami jerit wonten ing praja Ngamarta awit awetipun pados sandang lawan buga kados ta pundi Kakang Nalendra Dewa Jagat Sang Hyang Binatara mila kula mirsani saking negari Diwarawati punika kawula ing praja Ngamarta menika sami kecalan sandang lawan pangan mila kalau ngantos sowan wonten ing praja Ngamarta negesaken kados punika leres menapa mboten kondilala menika leres Kyai Prabu napa ingkang dados panjangka kula napa ingkang dados angen-angen kula wonten ing praja Diwarawati nuwun kasinggihan dawuh dalem Kakang Nalendra leres napa ingkang dados atur paduka mila kananing panjenengan boten nate sowan Tigang Candra lamini ingkang rayi kelawan Bratasena Janaka kinten tansah menika samya bingung kados ta pundi malih Kakang Nalendra lamun wonten ing ngriku Mustaka Retna ical saking negari Ngamarta mriki menapa panjenengan inggih para Pandhawa menika kirang rasa syukuripun Yai manggo dhisik cerita kakakku kaya dening Adi Bratasena basaku katur gak liwat puja pangestuning pun Kakang Tampanana Bratasena tak gegem kanggo jimat anggonku urip ana ing gumelaring jagat raya kene cerita kakakku syukur yen kaya mangkono Bratasena aja nawaran apa bener Pandhawa iki kurang rasa syukure marang Gusti ya marang para leluhur kula nganti ilange Mustaka Retna saka praja Ngamarta kene kapara nyata iki dina Pandhawa kurang rasa syukure marang Gusti kang akarya jagat sumawana ora tau ngilingi tinggalane leluhur kawis diparisna marang para Pandhawa